Allah ngono ku lho diguyu. Enggak. Aku kan sampean sedih yo guyu, sampean seneng aku yo guyu. Ngono yo. Lah, piye. Wis Autis. alhamdulillah ngono wis. Enggak, tapi majikane wong tuane ruwet enggak? Nek anake sing ruwet kan ya anjane. Majikan ki Hongkong endi sing ora ruwet? Ya ngono kae lah. Wis ngono kae. Ya jerawat umum ngono kae. Cuma masalah ya sebenarnya enggak masalah. Sih yo piye yo kerja ki kan ada anune apa jenenge yo enek penake enek orane. Anake ki autis. Apa Mas temper iki gampang naik turun ngono kan. Lek ngamuk ya ngono kae. Ya lek aku sik pertama rene ke jan 3 hari meh ngebreak Mas. Jan wis ra betah nyapo. Ngamuk. Aku kan nggak ngerti lah pas apa interview kayak kan nggak ngomong lek anake kelainan ini ngono lah yo aku tak iya nih wis anake loro sing barep kan wis kowe lepas tangan kowe nggak ngurusi lah intine yo sing cilik ae nganter jemput sekolah lek pikirku yo normal yo memang nganter jemput sekolah yo pada umumnya ngono wong di sekolah ning sekolahan umum. Tapi lek ke jarak titik bayo ndek umum tempat umum pun yo ngamuk Mas kayak ngidoni uang ning MTR sampai ngamplengi uang barangnya aku bajen ya Allah cipek aku tapi dalam ya terus lanjut aku merhatikan yo lek majikan itu nggak terlalu ngerespon ya setiap kali aku ngomong ki dianggap kuwi salahku, kowe ra iso ngambil hati ngene. Cuma lek majikan lanang ki baik, cuma yo baiknya kan enggak sing ngono-ngono kae enggak. Yo jeje yo kowe kudu sabar. Ancen anakku yo ngene. Terus yo lek dada iki gampang nesu. Wong iki kan karo keluargane bapake kan memang gak cocok. Yo wis ngono ki lah Mas. Jenenge mantu karo wong kene kan yo wis ngono kae lah yo. Lah itu karo bapak iki memang gak paham gak patek piye yo mboke karo bapak iki memang gak patek rukun ngono lho dari awal-awal wisan terus yo sering cekcok yo perkara anak perkara duit ngono wis bukan urusanku ya intine aku wis kerja ngono ae penting aku nyaur utang bayaran nyaur utang terus lanjut ya Allah aja disindir nyaur utang ngono to ya macrep rasane sampe wis balik ning Hongkong ya. Wes lho mangane aku iki ngenteni. Bayo anteng temen iki. Tenane. Wis ke tanggal 9. Mas, aku arep ngeceng sumpah ya Allah. Enggak. Aku bikin video aja sama sampean. Aku pingin prosesnya sampean iki luar biasa. Terus akhirnya tapi menurut sampean ya semuanya bisa dikendalikan kan. Kalau enggak dikendalikan ada yang gak suwuk, Mbak. Arek iki tak suwuke iso ngono lho. Adik tenanan Mas. Loh, iya, makanya gini. Kan sampean ngerti enggak enek arek ya sing omek terus ambek dhewe gak kelet ya. Akhirnya dia golek suwuk kan, piye carane kan? Iya kan? Disarati. Ini Mas, malahan lek sir nyuwuk malah nyuwuk majikan wedok ae. Tenan iki aku raguan. Tenan. Saestu. Piye. Masalahe opo? Sampean percaya ya Allah, aku setiap hari komplain yang agent mulai teko kene ya sampai suwene meh gajian kuwi aku bentino komplain yang agent aku golekno majikane lho kowe iki lho sik saulane rong genep ngene-ngene majikan iki terlalu over protecting masalah Mas jarine apa kowe lek ning omah rambutmu jadi kuncit lha nyapo aku lek rambut ra tak kuncit engko masak rambutnya ceblok kan ya ngono ki yo mau umum yo wong kerja kan rambut diiket ndak rambut aja diiket engko ketok gulumu sing sang-rangsang ndak kaku ngono kuwi ya Allah terus
tenan Mas ya Allah, aku sampai ngelus dodok aku mendino nangis awal-awal yang jadi ya mungkin iki ujianku ya Allah, biasanya selama 3 bulan ini diuji ngono ya mikirku begitu. Iya. Terus aku telepon yang agent mau saya ngene terus nah lah aku ndeleh dhuwit ning dompet iki 3.500 diingi kok karek 3.000 terus masa duit iso mlaku ngono barang. Ya wis intine kowe nyolong duit cuma nggak ngaranti aku ngono tok men. Lah pas makan bersama ngomongnya anake, kowe kudu sinau sing rajin. Apa ben oleh penggawean sing apik, dadi ora usah nyolongan. Ngono barang iki kan seakan-akan koyo nyindir aku ya. Terus wis gregeten karena aku di interminate, aku mikirku ngene di interminate ben aku ngono ya, tak jawab. Lah aku sampean ngerti nang kene iki tempat baju kuwi nang ngisore wastafel kalau Mas. Dadi lek wastafel kuwi mung sampai bocor aku ora kelamben. Kuwi sampai aku gajian wingi ya wis ndak karo-karuan ya wis ora mikir ngomah aku. Aku sampai tuku ning Japan Home box ngono kae ya tak nggih ada baju dhewe. Lah sebagian tak taruh ndek box. Lah engko lek enggak gitu, lah lek sewaktu-waktu kuwi peng bocor banjir aku jelas ora pakai baju tenan. Dadine tak pisah. Makane kayak sembarang aku duwe sampai di sini selama iki gajian terakhir gajian wingi yo bentino iki kon PCR kon apa nganu hidung iki lho Mas. Ya okrok wis. Alat aku tuku dhewe, terus aku ngene. Leci menci aku ngene, aku ini nang omah ninggal anak, aku yo butuh ngirimi anak. Lele aku mek trimo gitu tuku perkakas ngene iki lah anakku terus mangan opo. Terus apa ku jenenge ini iki kan kewajibane majikan to sakjane nukokne aku ngono lah terus wis to mati wae mati tak sauri ngono sampean. Lah aku tenan Mas. Lah mosok aku sisa gaji di $400 iki wis nemen to. Terus akhirnya piye? Lah sampean ya terus akhirnya mari nampa gajian sisa kuwi mang 400 kuwi mau. Tadi wis bayar 10% ajen barang. Terus nerima kuwi mang. Akhirnya terus malah enggak kon liupe neh. Terus piye? Iki sing tanda tangan singsang apa dadai? Dadai. Wah, ya iki sing tanda tangan. Terus tapi mbok bantah kan, enggak apa-apa kan? Loh, wangi ngene, meneng ya orang jawab piye lah kok sisuke ya apik neh. Ya wis ngono ki Mas, apik, aku jahat neh, apik. Berarti oke, artinya kesimpulannya sampean sudah bisa mengendalikan situasi kan? Yes, sekarang yes man-man lah. Cara bayi man-man hang. Ya, sampean bisa mengendalikan situasi karena biasanya kan mereka sama orang baru itu sensitif, terus orang baru itu mikir saya gitu. Digas-gas tapi begitu suwe-suwe ya lulus, suwe-suwe ya kena. Buktine sing autis ambek sampean aman saiki. Ya wis lumayan, cuma dek iki lek kejarak ya ora aku tok ya sing jarak, maksudnya lek samjenge mau ngono lho, maksudnya iki suasana hatine ngono lho Mas. Iya. Lek enggak cocok ngono kuwi engko nganu dek kumat neh ngono lho. Ya maksudnya aneh sampai wenginane kamar gitu udah lah di kabeh. Ya Allah aku 3 dino lho ngecap kamar memang. Tapi enggak sih. Tapi sampean bisa mengendalikan kan ketika dia terjadi ABCD bla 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 itu kan. Ruwet arek. Ya 1 kali 2 kali bisa. Tapi ya dengan cara sing majikan enggak ngerti, maksudnya tak cekeli HP. Kan aslinya kan enggak oleh ya. Cekeli HP ngono kuwi. Ya tak cekeli terpaksa ya tak sili HP ku terus nyanyi dolan nanti Pak aku ngono. Ya iki lho YouTube tang aku ngono wis carane licik-licik Indonesia lah. Enggak itu enggak licik kan kita gak iso nyambut gawe ngurusi dhek terus. Oke. Berarti so far so good ya. Selama ini wis sampean bener-bener bisa ya. Wis pray juga kan minggu. Wis muga-muga lah Mas. Kaya wis aku bismillah ngono wis. Minggu iso pray kan. Ojo sampai aku yo bendino aku meminta yo ojo sampai aku ngebreak, ojo sampai aku memulai dari awalnya soalnya opo. Pertama harus pulang Indo dan sebagainya. Aku mau memulai potongan dari no aku berharap ya Allah iki muka-muka finish gitu loh. Maksudnya wis mbuh piye sing sarane yo jenenge wong nyambet gawe ya Mas ya. Aku mikirku juga gitu. Mesti ada sisi baiknya ya ada sisi eleke. Dan mereka sing ning jopo-jopo sing di depane wong apik-apik enggak mungkin semuanya terlihat
mulus sih ya enggak mesti enek cacate sembuh dari sing sange mbuh dadi semua mesti merasakan. Aku bismillah ngene Mas ya dongakne Mas yo. Yo tak dongakno nek budek judek ngomong ambek aku telepon. Mangane tak telepon dhisik aku tak goleki. Andi Ya Mbak Allah, ya aku nggak ngerti demi Allah lek sampean wis teko kene Jabang Bayi ngono yo ora. Aku teko Hongkong mbek yo ngono ya Allah Gusti. Yo ora yo aku iki kan wong pangerten to Mbak. Berarti gak goleki yo aman. Engko nek goleki berarti ruwet. Oke. Kapan yo Allah iso ketemu Mas? Mas aku pertama kan gini yo. Aku memang di awal interview kan gini. Aku njalukku 2 minggu sekali to libur. Yo pikirku jenenge kerja kan yo wis pikirku ya seperti di majikan dulu lah, penak gak kerja ngene-ngene ngono ya. Lah saiki aku tak wale. Aku setiap every week saiki aku njaluk libur ya majikan wis mau mandai ya. Gak masalah majikan gak masalah. Ngekeki aku libur juga. Ngono lho. Terus ya cuma dhek kan pertama takon aku 2 minggu sekali njaluk libur soalnya ya Sirwanto Ticin aku kan ngono memang aku sing njaluk pertama lah aku ngomong saiki aku njaluk setiap minggu libur lah nyapa ya awalnya ngono dhek terus dhek kan nggak pernah ngejam pembantu Indonesia selalunya kan Filipina ngono lho terus aku ngomong saiki wis tak gawe wis piye yo tak apusi malian aku yo piye yo ora apa-apa ngapusi majikan ora apa-apa saiki Cece lek balik Indonesia aku duwe keterampilan dadi tukang hoye aku ngono lah kebetulan di Facebook iki kan enek belum Mas belajar mengerias belajar menjahit berapa wis tak didoni wong iki lho kon belajar iki aku ya kowe ora apa-apa ndak apa-apa lho aku enggak apa-apa tapi oleh ora apa-apa lek kowe libur setiap minggu wonge yo ngono. Jadi aku saiki njimukku setiap minggu, mbah kuwi hari Sabtu atau minggunya ya delok-delok kesibukane sekolah kan jenenge sekolah ya Mas. Aku gak apa-apa. Harus relax. Berarti pada intinya majikan ini bisa dikendalikan mungkin awalnya sing mumendas finish iki. Malah nambah gaji kok. Kontrak kedua. Amin ya Allah amin. Lho dongaku lho mandi wong sampean budal ya budal akhire saiki yo dongaku mandi ora. Mandi teman tak akoni mandi makane teman iki lek ketemu yo sampean nek memang punya niat membantu saya subuhin majikan ku itu ojo anak irita anake insyaallah ya saya bisa mengendalikan ngono wis siap aman tenan aku majikan ku itu Jopa jabu tayasu jes kutuk langsung ya Allah Gusti asune ketut ya sama ning gitu Mas ya Allah ya nanti kalau Prai main ke rumahku aja rada ombo iki rada gak cupet engko gawe konten karo bojoku barang jadi kita bikin konten tapi apa wis pokoke selama potongan ki yo aku ngene iki yo mbok dijenjeng opo Yamcha kek ngono lho iya aman pokoknya sampean duwe patadong aman nyampe iya sampean duwe patadong di sini saya juga punya patadong tapi ora di sini piye jajan yo engko diisi gampang engko diisi TNG daftar apa ora daftar kan iso ditransfer kan tak kirim yo iso nek gawe dolen Siapa? Mas, ya Allah, aku ngeluh ngene iki. Lah gak usah bingung, mangane daftar aplikasi TNG. TNG sudah ada, Pak De. Ya wes, engko nomere sing dikirim gampang kok ge patadonge kecil. Kita aman-aman saja. Yang penting oke, sampean bisa mengendalikan. Nomere kasih ae TNG-ne nanti gampang itu. Kecil urusan kecil itu gak jadi soal. Tapi engko nek tawahi sampean dolen omahku lho ya. Anjene Mas Android tenan kok. Sampean dolen omahku lho ya. Pokoke nek tak kei patadong dolen omahku. Minggu iki ning ndi? Ora kos WB kita. Kos WB bangkan. Iya. Aku lek kono kos WB wel-welan. Sampean nang ndi? Mongko, biasane ning Mongko lho Mas, exit B2 Gampit wi lho. Aku kos WB, sampean gak usah sing nang lapangan. Metune sing pinggir jembatan biru iku ae, sing belok ngiri, ora rame. Wis pokoke lah. Biasane aku numpake bis 914. Aku saiki posisi ning kilo Mas. Ning kampus, base kampus iki lah.
mongko wis kampus Olimpian kuwi lho. Oke. Wis. Tapi libure ya nang mongko. Tapi sampean kuru apa lemu? Sampean kuru apa lemu? Lemu. Oh, berarti bahagia. Mosok bobotku kuku tambah ki piye wong aku stres. Alhamdulillah. Sip. Ya Allah Gusti, lek mamku yo alah sithik sajane. Misale sampean sing ngejeng aku no sak porsi wis cukup. Tak jeng lho nang kene nek gado-gado, nang kene enek rawon, enek soto biasanya nek minggu. Kon bojoku. Ya Allah, kuwi separo porsi wis ora apa-apa, Mas. Aku cukup. Tenan Mas Aestu yo. Aku mam ning kene sampe majikanku lanang ngene. Kowe lho mangan titik. Kowe iki nyapa ora cocok iki sampe tukone lombok barang. Aku memang mangan ki sithik Pak ya ngono. Sing penting aku mek kopi terus enek aku. Dadi majikanku lanang ki yo lek kopi karek titik ndang ditukoni, Mas. Apik memang wonge. Yo wis. Cuma yo kuwi emang apa kuwi cemburu. Itu kuwi emang Yo kak. tapi yo lu ngomong Mas piye aku ya Allah mudah 3 kilo iku oplak kok ya Allah Gusti. Bahagia. Wis aku wis gak krungu sampe nangis iki wis oke. Sip. Wis. Ngono ya. Nanti minggu pokoknya kabar-kabar nek prei apa patadonge iki nomere piro apa TNG-nya ya. Iso ora nggih TNG? Iso ya Allah Gusti. Nek iso TNG kan. Oke. Aku mau arep sampean wis teko kene paling gak enek apa jenenge ya tembok kisenderan lah ngono. Aman. Wis pokoke arek sing mlebu karo aku iki aja sampe mumet ndase. Wingi enek sing ngomong, "Aku tukokno flash disk yo, aku njogo bubu iki ora enek rungon-rungone jebek ya sesuk tuku HP aku ngomong. HP 500-an ge ngrungokno. Wis gak jaman apa flash diskan arek jadul-jadul iki balik neh. Tenang ae pokoke. Sampeyan moro rene warek wis. Engko Nggih. karo Mas, konten. sampean anu ya. Apa wi? Piye? Sampean iki gak enek to maksudnya kanca sing lu ngomong duwe baju musim dingin. Mbok aku dikek sitok ae. Oke, sik engko tak golekno. Kok sik tak golekno, ngademen ya sampean. Ya wis, oke engko tak golekno, engko tak omongno bojoku, enek iku aman, gak usah khawatir. Siji ae. Lek oke ora nek gen anuku lemariku mek ning isore wastafel tok. Oke, bisa dikondisikan aman. Oke? Ya Allah Gusti sing kuasa sing bales ya Allah. Pasti aku dibalas karo Gusti Allah wis pasti iku, wis tenang ae, oke? Ya Allah Gusti Wis ya. Aku kuat ngene ya Mas ya. Heeh, tak kuat finish. Nambah kontrak, gajine diundakno 1000 ngono. Amin ya Allah. Oke. Wis ya, Mbak. Terima kasih ya Mas. Heeh, semangat. Nggih. Telepon aku nek enek masalah. Oke, yuk. Nggih. Bye bye. Assalamualaikum.